Nyapor ini. Sing ngene sapa? Tak bacok lho kowe. Lah iki apa? Jenenge iki enak aku. Lah nyapa ngejangan aku. Tak bayar iki. Iya. Kowe lah ngomong dhewe lah bejo. Kuwi awakmu cak. Iki lha nyapa ngene iki? Yo ning Jawa ki artise gak kowe tok, Bos. Sing tak undang ini ki oke. Aku wis ngelekne kowe lho. Piye? Tak pengin ngundang dagelan hunter. Hunter piye to? Hunter. Iki ngene lho, Pak. Iki kenal lho, iki kenal apa iki Bang. Ah, Iki ya iki. Iya. Ngenane karo Happy ora ngejak aku. lho, artise kene ki oke, Bos. Sing arep ini Ya iso ana iki kudu aku. Tak biar tak buang. Ayo lho iki. Pak Bre kowe kowe. Ngene lho tak jelasno. Ndek. Masalah aku iki. Masalah aku kuwi. Iya tak jalan lagi. Lah sing bayar jenengan sapa nek ra iki kok sok? Ngono digoyok-goyokan. Hah? Aja nganggo kuwi. Lah piye? Tak gone dhewe. Karepmu piye? Ngene lho. Karepmu piye? Wingi kamera ini to. Sing dikarep sapa? Aku. Kula emosi niki lho, Pak. Sing karep kula. Iki tak undang, Bah. Ya. Iki enek produk mlebu. Jaluke pirang juta we. Lah iki engko transfer, Bah. Lah wene apa? Lho ngono buat transfer dhewe ngenane. Iya sik to cek podcast iki lho. Kapusan ini. Aku sing sesati udah dibayar karo RKI. Tak bayar, Aja tak aja bayar. ngedek-ngedeki wong ta. Oh, gak sih kurang sabar iki harus tak Sing kene transfer. harus transfer, sing kene arep Ya piye standar aku ya 15 sak episode. Pecat kok anu, Bah. Aku wis metu kesuwi kok. Weh, murid iki wis metu. Sapa murid iki? Iki serius. Sapa sing ngomong aku murid iki? Lah mau Siapa sing ngomong iki muridku? Aku gurune sapa? jenengan kok. Kono orang aku muridku, aku orang aku gurune kuwi. Kuwi ora aku Guru, wong sekolahane renek. Seto. Genae piye? Kowe genae piye? Apa nih? Kok tak transfer, Bos? Kok Ngenteni kesuwen. ngenteni sih. Awakmu lagu angel, kuwi ora aku, ora mungkin trending musik. Bodo ngakoni lagu angel renek kowe ra. Kuwi nek gak video klipe aku. Ora mungkin. Kuwi nek aku gak duwe duit, kowe gak mlebu YouTube. Kuwi nek renek cemplene kae. Gak iso. Ora iso. Bangsane. Untung enek wedhus cilik Iki kae. piye keadaan iki diterusne apa ora acara? Anu kayak lungguh ya, kayak lungguh. Gak we santai ora. Aku ning kene. Aku ning kene, aja dicedhekne iki. Aja. Lah ya, sik to, we jarine murid iki gurumu lho. Iya. Kuwi ndak ora iso. Mbok cedakne aku ora iso. Jare gurune. Iki mosok Iki sapa nek? kelas. Oh, lha iki anake lho. Saya kula duwe loro tok. Tak tukokne. Ngene iki. Lah wis, ngene.